Sugeng pinanggih malih kalih kula Stella Oktarina, temu mawon ing program kesayangan kita Pawartos Jawi. Kathah informasi menarik sampun dipun rangkum kagem ngancani wekdal santai panjenengan. Antawisipun ilmuwan Jepang damel plastik biodegradable ingkang larut wonten toya seganten lebet etangan jam lan nyuburaken lemah. Kaendahan wisata religi Gua Maria Lawangse. Mitos utawi fakta kucing cemeng dipun anggep minangka pambeto apes. Pamirsa menika Pawartos Jawi. Pamirsa, Jepang dipun tepang minangka nagari ingkang unggul lebet inovasi teknologinipun. Nah, wekdal menika kita badhe ngrembak salah setunggal inovasinipun ingkang wicantenanipun saged dados solusi kagem persoalan plastik wonten ing sedayaning donya. Kinten-kinten kados menapa nggih? Nah, mboten namung menika mawon kita ugi badhe nelusuri salah setunggal wisata religi umat Katolik wonten Indonesia kalian kaendahan alam ingkang saestu menakjubkan. Sangsaya penasaran boten? Menika sedaya pawartosipun. Pamirsa, Jepang wangsul nyerat terobosan ageng lebeting bidang material ramah lingkungan. Ilmuwan Jepang saking Riken kasil damel plastik biodegradable inovatif ingkang kuwawi larut wonten toya seganten lebeting etangan jam lan nyuburaken lemah wekdal keurai. Plastik menika kedamel saking kalih bahan kimia prasaja ingkang saged nyatunggil tanpa tangsulan kiat. Mila gampil larut wekdal kenging toya seganten. Sesampunipun larut, bahan menika boten bebayani lan saged keurai dening bakteri. Kejawi saged larut lebeting toya, plastik menika ugi saged nyuburaken lemah. Lebeting proses uji cobi, plastik menika bibrah lebeting wekdal sedasa dinten lan ngasilaken zat ingkang saged nyuburaken taneman. Kaunggulan sanesipun, plastik menika boten ngasilaken mikroplastik utawi gas bebayani wekdal bibrah. Malah, bahan dasaripun saged dipun daur wangsul malih langkung saking kaping 90%. Inovasi menika cocok dipun ginakaken kagem produk kaping setunggal agem wonten seganten, kados jaring ulam utawi kemasan daharan seganten. Bab menika saged dados solusi nyata kagem persoalan plastik ingkang wonten ing sedayaning donya. Perbukitan menoreh wonten Kulon Progo boten namung nyimpen aneka wisata alam, nanging ugi wisata rohani. Salah setunggal destinasi ingkang prayogi dados tujuan inggih menika Gua Maria Lawangse. Keginaan ingkang utami Gua Maria menika minangka panggenan ndedonga kagem umat Katolik. Nanging wonten sisi sanes,
Gua menika ugi dados objek wisata ingkang kabikak kagem sedaya kalangan. Lawang Sih piyambak asalipun saking tembung lawang ingkang gadhah artos kori. Dene tembung Sih kagungan artos rahmat utawi berkat. Mila lawang Sih kepareng dipun artosaken inggih kori berkat utawi rahmat kagem para pandonga, pesiarah lan masyarakat sakupengipun. Ingkang menarik saking papan menika saestu bab keasrian gua ingkang tasih kejagi ngantos sak menika. Bilih limrahipun Gua Maria ingkang wonten objek wisata rohani menika kasil karya astaning manungsa, pramila Gua Maria Lawang Sih minangka gua ingkang kawujudaken kanthi alami. Ukuran Gua Maria Lawang Sih menika kepareng dipunaturaken cekap ageng lan wiyar. Pengunjung saged pirsa eksotisme gua wiwit saking lepen alit ingkang mili wonten lebet gua saha ornamen gua kados stalaktit lan stalagmit. Wah, inovasi ingkang luar biasa menika pamirsa, kok saged nggih kagungan penggalih damel plastik ramah lingkungan ingkang saged larut lebeteng toya. Ngira saged nyeburaken lemah wedal sampun kaudar. Menika saged dados solusi nyata kagem masalah sampah plastik wonten donya. Lan ugi temtunipun menika Gua Maria Lawang Sih kala wau kagungan kawontenan ingkang kados menika syahdu menawi wisata religi ing limrahipun inggih menika kasil karya asta menungso. Nanging gua menika malah kawujudaken kanthi alami pamirsa. Unik sanget nggih. Nah, kita tilaraken pawartos kala wau pamirsa salajengipun kita wangsul malih kalian segmen ingkang saestu dipun tengge inggih menika mitos utawi fakta. Ing segmen dinten menika kita badhe ngulik soal mitos ingkang nyebat menawi kucing cemeng dipun pitados saged datengaken cilaka. Waduh, menapa saestu menika pamirsa? Penasaran boten? Kita pirsani mawon nggih pawartos menika sajangkepipun. Pamirsa, mitos bab kucing cemeng sampun dangu ngrembaka wonten secacahing welahan donya. Wiwit jaman kina, kewan menika asring dipun kaitaken kalian bab-bab ingkang sifatipun mistis lan negatif. Umpamanipun, kathah ingkang pitados menawi pirsa kucing cemeng nyebrang margi inggih menika pratandha ingkang awon. Asal-usul anggepan menika saking Eropa wekdal abad pertengahan. Wekdal kucing cemeng dipun kaitaken kalian penyihir lan ilmu cemeng. Kathah tiyang pitados menawi kucing cemeng inggih menika cilmaan roh jahat utawi kewan ingah-ingah penyihir. Pramila menika dhatengipun kucing cemeng dipun anggep dados pratandha ingkang awon. Nyebaripun mitos menika ugi dipun pengaruhi dening criyos rakyat lan budaya populer. Lebeting film horor utawi cariyos mistis, kucing cemeng asring muncul dados pratandha badhe wontenipun bab-bab awon. Imajinasi kolektif menika ngiyataken kapitadosan menawi kucing cemeng inggih menika ingkang ngasta apes. Sanadyan boten wonten bukti konkret ingkang nyengkuyung bab menika. Menarikipun boten sedayaning budaya nganggep kucing cemeng dados makhluk ingkang ngajrihaken. Wonten ing kathah panggenan kados Jepang utawi Mesir kina, kucing cemeng justru dipunanggep minangka pambeta kabejat. Walah pamirsa, mitos kala wau saestu sampun boten aneh malih nggih.
Kasunyatanipun wiwit mila wontenipun mitos kucing menika asalipun saking stereotip masyarakat sakupengan. Minangka satunggaling cat lovers kula dados sedih lho. Amargi kucing cemeng kan lucu nggih pamirsa. Pamirsa sasampunipun pawartos Jawi badhe wangsul malih nggih kanthi informasi menarik sanesipun.